Tek tuk tang tuk tang tuk tang tuk tung tang tung tung tuk tang. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya, Sing Nyuk. dodol aku apa kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. 2 tahun apa 3 tahun ra ndang duwe anak gampang. Piye? Diurutke. Yo. Dipijet urut. Alah alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kekrane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di Ya diurutke. Saka RT 1 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke ki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen, ngono ki kesuwen. Oh. Jenenge durut. Lah nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Oh nek dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Aku jane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wah, Jenenge padha. Padha piye? PI, Lah nek nyeluk nomor 1, GPI, nomor 2, Ro PI, lah nek nyeluk nomor 3, Lu PI. Ya nomor 4, 4 PI Reng. Nomor 5 Den. Mo PI. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Hei, Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe we santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku ki lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep wayangan. Bar wayangan munggah Selak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Iki macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Tem. Tem. Pe. Per. Ra. Ra. Tur. Tur. Temperatur. Temperatur. Aduh. Duh, yo. Anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa, Reng? Barepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh, ning Sarwe Jati. Nomor 2 metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Iya. nomor 3 Ya. metune ning ngesor wit jeruk. Tuh. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah, isor wit jati. Nomor 1 Tuti, Tuti. tak mergo metune ning ngesor wit jati. Jati. Nomor 2 wedok. Tuyem. Tuyem. Tuyem metune ning ngesor wit bayem. Lah, jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metune ning ngesor wit jeruk. Tuh. Tak jenengke Ahmad Gedek. Oh. Kok ges? Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Ning nek kawin kaya dene numpak mobil lumpringan. Lah, lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki kok ya ora dibayar-bayar. Wong kowe wong edan kowe kuwi kok numpak ditumpak ra. Sambel goreng Sambel goreng. Ditutal tutul. Wah, sambel goreng ditutal tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Ya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang krucut. Lanang. Niki sinten Mbah niki tengere? Wis ana tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Iya. Alhamdulillah sayahene mencret. Lah mbasa sing nomor 2 lanang meneh kuwi ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor 2. Iya. Nah wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kan Lah bareng tak kandhani jenengke to. Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah iya kowe iki lak wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Kayak wis tak ganti. Lah iya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh, ngetan. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, Jebule. ndek mben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. Heeh, SMP. Terus Mas Dodo lulus Ya, SMA. terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Cak, tuku. Apa? Tuku. Tuh, oh, dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Iku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok pisan ngono. Gak oleh ta? Gak oleh 2000 ya. Oleh ngono, Cak. Ini bedes apa gak? Heh? Bedes apa gak? Bedes jamur. Iku jerapah. Maksudnya iku lho lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Bedes. Iki. Oh, titik. Ya. Kayak uli. Ya. Kayak uli. Kamu gak didol lah, Cak. Heh? Edamu. Gak aku dodol apa? Kate tak kredit, Cak. Ngawur aku dodol gawe apa? Sampeyan mlaku wong biasa keliru. Lah aku untumu ae pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Eh? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut, Bu. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Injih. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir, lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Apa dadi wong lanang ora peka blas? Potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jare api ora nganggo apa-apa. Rumangsamu aku wendeng apa piye? Wis kono, ndak kerja. Mak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21, eh, 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan, Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lha iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Beh. Eh, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis do ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho, yo ono. Piye, kok gak nyusul lah? Nyusul-nyusul, ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan oleh aku nyiaran nang masjid lho, piye? Kok tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiaran nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora, Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kowe iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to, Mak, rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar keluar. Alah, ora iso berarti awakmu terus. Kowe kok iso? Ya iso no. Naik, Naik ya ke atas, turun, turun ke bawah, masuk, masuk ke dalam. Keluar. Enak tenan. Alah, alah. Dan Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo untuk kowe lho. Geger eh. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempak elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ngono ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya, Cak. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apaku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo Porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi? OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tibake cecek. Wong yo wis tuwek, matanya cok pi. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang iki. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo udu kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ngono ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan, Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing sak umuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho, yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nyusul-nyusul, ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kowe karuan olehku nyiaran nang masjid lho, piye? Kok tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiaran nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora, Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kowe iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to, Mak, rondo-rondo nom. Nak mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Bangga ngengkel ae dong ora kowe. 2 tahun apa 3 tahun ra ndang duwe anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kekreane. Kowe ora meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di Ya diurutke. Saka RT 1 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk rong RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke ki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen, ngono ki kesuwen. Oh. Jenenge duruk. Kan nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Oh nek dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning sling lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune ekeh-ekeh. Dadi manten iki pisan kanggo Selawase. Ora oleh pegatan rungokno kowe. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Lah lah. Aku pindho Pindho, ae sombong lho. Kepepet. Awakmu ping 3 to apa ini? Nyek. Aku tak sambutan sik, Pak ya. Ya silahkan, apa iso? Iso mewakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya. Tebu ireng. Heeh. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji, saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono ki lho. Lah iya. Sugih, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi yen ramuane, Mas. Ramuane apa Jel? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan opo iki kok? Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki enek efek sampinge. Lha ki jamumu ya enek efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digeting tangga. Iya awake dhewe kudune nglakoni 5 cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususnya manten wedok. Lah dalah iki lho mesti lho. Iki lho gelo aku ngene iki, sedih aku. Dengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku iki lho, isin. Isin nyapo? Lah ngantek manten mlumah pomo urip masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lah, isin sirahmu dibundel kresek Indomaret, dadi wis ora isin apamu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho, Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok ngurep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep. Kiting goblok kae. Amin. Oh, iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane. Oh, tangane mlumah. Lah sing loro lak wis weruh sing wedok mlumah. Terus Mas Ako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang ngurep. Iki lho. Kok iso murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho Mboten. di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Ya takok, tapi setengahnya ya nantang. Takok to nantang, nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kabung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo ni. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku nek kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun? Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Dhenem sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to wae asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping telu kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ora imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping telu kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping telu ping papat. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Kene ndek bojo ngopo kok dolanan lawang. Heran aku. Ndak bisa lihat istri nganggur satu minggu loh. Tapi iya wong kebutuhan lho. Oh my God. Dia kan kering dulu ngono lho, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku tuh gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasah ngomel ae. Panggah geger ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebokne bolongan botol Aqua kono. Wong wedok ora gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Ganggu wong repot iki lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo? Nah, aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu? Wong ket sore ku ya mek WA-nan tok. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau jek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah, wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi-ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong tak enteng dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongko kok piye rupane. Lah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Ini nak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo-yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Apa iya iso tugel e? Paling malah menikmati yo. Prawan rondo ra enek sing iso nyokot ya, senuke ra enek untune. Kuwi lak jaremu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Nggih, nek sego nggih sega, nek jendela mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates, Gandul, nek nangka, nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu ana kontal kene apa, Reng? Njaluk tulung anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua, daripada panjang masuk separuh tak enak. Bu, Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah, ceramah. Allahu Akbar ya Karim. Aku sakit gigi kan. Kita yuk gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Man. Ini parah ini. Tenang, tenang. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis geri ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Lah ya aku ki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tuwa napa? Heeh. Tuwa kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njaluk diancel. Oh. Woi, Nyapo? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manuk. Padu kowe pengen manukku to. Lah mau metri? Mumet ngopo to, Ndes, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus gunungan. Ya rasah dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes, Ndes. Wong lanang no penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso kaya padha wae? Ndase enek loro. Eh, kok ngerti ya? Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Ibumu parani. Iki tak wet-wet kok kon ngetok. Kok awakmu ora enek dolanan. Tenang, tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sakmenika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sakmenika sayang. Lah kok iso ngono iki lho? Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sakmenika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Trai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho? Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mengsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki? Amit aku iki capian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya pisan ae, aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngempik. Ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Iya ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak kok cah kene. Pajero? Ya ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Ya panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parah ini. No. Sing penting ora mambu mbako. Ini lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, heh? Lho ya mbah, kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya. Wes sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang, ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Iku nek tak ulti jarem sak dok-dokem lho, tenan lho. Alah, omong tok, durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih, keleke apa pentile rumasane? Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta? Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho, teko aku. Sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kae ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kae lho yo. Keringetan bareng. Embuh, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Yang, yuk. Nyapo? Pengen, masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang ketok jam piro kae? Beduk dendeng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawan, kan 2 tahun. Aku gak seneng nang omah mesti yo. Julak njaluk, julak njaluk. Ah, aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak tarangane. Dek wingi aku njaluk ra mbok kei, saiki njulak njaluk penak men. Terus piye nih, Bu? Ayo to. Woi, Nyapo? Ndang rabi, mikir rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gak rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping loro ping telu, awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Ketoke kok gatel, tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot, tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok, mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rasa digarapan malahan. Dijamin ora rusak, wong ngukure lho gawe perasaan, ora kusru. Man. Ini parah ini. Tenang, tenang. Nggih, nek sego nggih sega, nek jendela mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates? Gandul. Nek nangka? Nggih nangka. Kates loro, nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku, Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal? Kontal nek di bahasa Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu ana kontakane apa, Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora, asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngopo? Lah ya aku ki mung gagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel lah iki. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Lah iya, Alon-alon. Sampeyan Kewan gak tekok ning aku Kewan terus. paling Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Kancil. Ora ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirik. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Aku ngono. Lah kok iso lho? Oh, berarti ketheke aku. Ya iki ngono lho modelmu ya awake eling lho. Awake dhewe budal ya bareng, paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem ta? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Ya, Pak, rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak, alon-alon. Apa Piye, Pak? ta? Piye, Pak? Kowe kan wis tak anggap dulurku dhewe, Iya, Pak, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem ta? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kala wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu kare adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njaluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak, apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyae tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Lah tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu? Oh iya. Ora wani. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Sak Kewan donya. paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada Kirik. Wah, ora enek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute, yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho? Ngeyel. Lah iki lho ketheke. Heeh, ketheke. Woi, Nyapo? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gak rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi lho kok. Sakno manukmu. Padumu kowe pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah engko nek ora ditekep ya polahe ra karu-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene? Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis ngono koyo cewek-cewek, kok cah wedok-wedok ni ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Piye Lah tak kok gumun. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf? Kacek sak huruf. Kacek sak huruf ngoten pun beda benten Beda artine. tegese beda. Lah iso ngono. Umpamane Ya lho iki, Mas. contoh. Jeru ya apa? Dalam. Lak tambahi ka dadi jeruk. Buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru Dalam. Jeruk. Buah. Garu. Garu luku neng sawah. Ditambahi ka garuk. Kukur-kukur. Wis beda ta. Beda. Turu. Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ya ora terima buntu ta, Mas. Lah piye? Wis watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho kuwi engko. Mulane nggreneng wong ape ngrabi aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi apa ora, iso ngebur apa ora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, mangkane to disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Nak? Coplok ae lho ndasmu coplok rasa tinggi mikir kok iso-iso. Ngerti-ngerti nek ana wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Lah nek mau mikir ya copoten ae kuwi ndase kok iso. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes, Ndes. Wong lanang no penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso prayo padha wae? Ndase enek loro. Kok ngerti ya? Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Wong iki tak awet-awet kok kon ngetok. Kok awakmu ora enek dolanan. Tenang, tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bagus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjay. Duwe daging ora sampe sakon ae. Ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Kiranya apa? Wong ora tau kenek sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kenek sengenge kan ya putih sesik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Kok dadi misteri nyapa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjay. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu dicampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi yo karat aku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk, truk yang duwe gandengan. Iso rumah aku kok gila kok jaran. Ora payu yo ben, penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Tenang, tenang. Ceramah tuh biar pendek masuk semua, daripada panjang masuk separuh tak enak. Bu, Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah, ceramah. Allah Akbar ya. Aku sakit gigi dan. Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean ki ra duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendina nukone kebul 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok ra eman-eman to? Ya ora, wong rokok wis 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempakku malah tuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak taleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Trimo. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wonge hobi karaoke. Pomo mangku purel sampean ra nesu. Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujude apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuku kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewuh menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Iya. Wis aku nunggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah, lalu piye? Mak, emang renang to? Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek entuk suwe-suwe? Mengko ndok masin. Ya wis ben, malah nglawi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, mangkane to disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coploken ae lho ndasmu, coploken rasa tinggi mikir. Kok iso-iso ngerti-ngerti nek nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Ya nek mau mikir ya copoten ae kuwi ndase, kok iso. Mbak, nyapa ta wong wedok yo nguyuhe ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah opo wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ora ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ora ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane tekok. Wong iki padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saged tidak kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Saged mau. Oh kowe iki nek gajul kowe iki gegeden sikil kok Din. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik, Mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok-papok. Mbak, gelem ora sampean rabi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu to. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu to. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter-pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayaan karo awakmu lho. Aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempe. Ngene. Tanggung jawab pundi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa Aku ro nyatane? iki nek awakmu kaya ngene iki agek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing norokne jarikku ndek iki wangane sapa? Lho! Lah ya kowe. Kena bakul sosis no lho ndek iki jare. Lah ya sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho, ya entuk. Ora entuk. Lho, kok Imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Asu. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho, sampean nesu. Wong Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean kepesen apa? Kopi susu. Lah dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Wong wedok kuwi yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok kuwi. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok? Wong lanang lho yo nganggo. Sing ngegekne profesor, kowe ngerti lah. Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alahi profesor tekoanmu, he? Ndak mur teko bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput, damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyoh kabeh lho. Yo karo mekekeh sak Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, iya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah, enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu ganden walah mbok yo ewange-ewangono aku to yu. Lah eneng apa bojoku ki akhir-akhir iki ki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa njaluk? Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil-nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kabung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Dhewe sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to we asline. Apa cita apa? Ora, Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kae ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kae lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rabi ki penak. Ya penak, turu lho enek sing ngeloni. Penak. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas, aku terus terang ae ya, iki gak munafik-munafikan ya, terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ora mandang bondo donya, ora mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sing penting sehat walafiat ya. Sing penting kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak, kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu, ginjalnya ya arep tak dol tak jeneng Pajero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dino Minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? Jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah iya lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Nek mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih, sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lah angger jupuk ngono ya. Aku golek bojo ora entuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilih lho. Rene arep mbok wae apa? Tapuk lambemu. Anjay. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bareng rabi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Mas aku kok gelo kok jaran iki lek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom, bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora. Glegek. Anjay. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola ae to? Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter polah. Polahku Mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndekek ora iso polah jegegek ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya Mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas pira ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati prapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempleki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng cah sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katok e. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arep kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Eh, tak jawab yo. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang, Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi and, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih, Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money and chair. Air money and chair ya. Air money and chair. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18 plus plus ta. Ngapunten, Mbak. Mike sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuk burek no iki. Lah kok iso ireng iki kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo pink bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mike. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat koyo kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Mundhak apik no, koyo ndase lele enek suwute. Gelem bae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan po ora. Ya tenan to, kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku iya ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah iya, ya. Aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya penak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mung ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal lu. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja nanti aku nungging. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nak. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Jangkrik Roma tidak ngarit ah. Ani. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugiono. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka kerotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditanggung BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soale mboten mengancam nyawa. Tasik sadar, tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa Bu? Solusine niki kalau pagi mripate jenengan iki sampean ser-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucukan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah alah. Wong susu gak ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil yo ora iso turu. Kuwi kan biyen. Sik enek isine. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayaknya kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Iya ya, tak minum. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Ah. Entuk nggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari bodho mendem gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngingeti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang sepuntene. minggu, pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Loh, Pak alhamdulillah. polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Oh, malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, Roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Lah pitik ki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melem merek. Salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya, Sing Nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, wah mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki ayo. Lah apa iso niteni rondo karo prawan karo ora? Roh. Wong iki takon aku. Lah piye, Cak? Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo, iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, Ya. nona. Terus? Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye, Pak, Pak? Nyah nyoh. Lah mangsamu. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ora imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah-halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono kowe iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya, Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih iso wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus? Tapi nek rapi durung. Wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane. Lho kok jadan? Pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane, dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik e mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah-halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono kowe iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya, Sing dodol aku apa kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki ayo. Mbak Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Teneh-teneh dikadali. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisor iki nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi, jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken kathok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampean iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ya ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Heh? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu trasi? Gayamu paling nyemen Tresi. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean tondo. Wah, barang rondo malah numani, Mas, sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Kowe rong tau rasane barang rondo? Yo blas, saumur-umur aku urung tau rasane kaya apa. Sherlock, Mas. Lah nopo e kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? Eh. OTW, OTW. Tak gratis.